Iki jare dong apa nek? Ayo. Ini bagian ngilingi agil ayo karo medet. Ayo Kak. Kaya ngene lakonku. Biyen ngopo kok dadak ketemu. Pancene iki gawe gelo ati salawase. Garing tengah. Kata hoya hoya. Kata hoya hoya. Ae. Hoya. Ae. Hoya. Mbak Fahmi siap.
Lanjut. Piye to ki bocah iki? Piye? Wong dijenggleng iki didepke raine kok Lah dithuk kan- kok dithukke iki. Lah sing tak pase kan kuwi. Ya. Nah, sepen. Oh, ya knalpot entuk sarangan iki. Ya. Dalane kuwi kok. Ayo. Lah, iya. Nah, ayo. Suwarane Depan jalan buntu terus. Ah, yuk. gandeng belambiangan. Gendeng pelambiangan ya, balungane cowok awas, Bleng. Yo, iya. Ayo sida barang. Ayo. Jare kon ngethuk. Pak padha ya. Jajalan, Ding. Hah? Jajal. Jajal kok ngene, padine kok tik-tak-tuk. Kaya ngene aku dikom banyu ya enak. Lah. Wih, kayak miri. Go asinan ya. Go asinan. Ayo, Dita, ayo. Nyaram biai Nusantara. Yo, Gentari. Wong edian. Iya, Gen. Gejala. Gejala stroke. Lu ngomong dhewe to. Ora. Pengen ya? Ora. Ya ta. Timbangane wedok marake Piye? ati lara, mending padha lanange ngene. Kok padha lanange to. Oh, padha senimane. Nah, ngono. Seneng aku. Masalah tak ambeng tenan. Tuwa iki. Awake gelem ah? Tua-tua. Iki tuwa iki. Tua-tua ngene iki malah gampang Aja sesuk. ratenane kok. Wis sesuk tayamu mari. Dek. Ayo. Ora. Kowe iki geblek pipis kok piye? Kuwi kok sampe iki manja ngono lho. Ayo dan manja ngono lah Wah, iki. wah. Ayo. Sing tak pangan apa? Ya kayane no. Wong sugih. Oh alah Gus. Garapen sira to. Ya, ya Gen. Ayo. Banyuwangi yo. Jenggleng yo. Balungan out. Awas. Kumpul. Ayo. Dadi cokke kene kok. Ya. Jebul Kumpul kene kene. mantep. Ayo. Iya. Piye rasane piye? Kurang jero, cili banget ketoke. Kurang jero. Anu Mas, tabuhe bonang Mas. Kok tak bubona. Ayo, Dita. Ayo. Gelem ora? Iya. Ora gelem wiwit ya. Oh, aja. Ayo. Oh. Yuk. Kuwi apa? Kaya film Scooby-Doo e. Masamu kirek aku. Oh, kargo rica-rica. Ayo. Lan kidul alasangkar. Iya toh. Apa? Mau gejala stroke saiki ayang. Wis mending iki wae iki galake ra umum wis. Iya, Gen. Bener aku ta. Tak tanduk. Kok gemes ke? Gen. Dalam Digendong kayak ditimbang. Mas, pareng sik ya Mas. Lah apa? are di. Belet pipis. Ayo. Adane digendong kayak ditimbang kok ya. Wangsamu kok kaya kirek wae. Yuk, ya Gen. Ayo. Lar lan kidul. Lar lan kidul. Lar lan kidul. Lar lan kidul. Lar lan kidul.
Piye? Duh sapa sing tak sandan? Nduk rada rono. Duh sapa sing tak sandan? Ing atase haji kumpul karo bekakas kaya ngene iki. Kok bekakas piye wong ayu nek. Lah kok ora bekakas? Ayo. Ayo baleni ya. Iya iya iya. Ayo. Ayo. Lar lan kidul. Halas hangkel. Lor lan kidul alas hangkel ya meri. Geleng. As, ait. Piye? Piye? Ayo. Piye? Kang kalimyat. Iyo. Limyat. Ayo ditageti. Ayo Mas Gareng, ayo. Awas, yuk. Yo, Gentari. Tanah India. Dita. Gumeliare. Gentari. Gumeliare. Yuk. Taman Sari Nusantara. Belambangan, gumelari taman sari Nusantara. Belambangan, gumelari taman sari Nusantara. Yo. Jangan disesal susah wis ojo takon. Wis pirang-pirang jaman koran loro ya wis Monggo diaturke Gerajakan Banyuwangi. Kula kintunke dateng Pak Pii. Nggih, siap. Monggo. Yo, Gerajakan, So. Monggo, yo. Ae